iki dadi wani Mas Gepeng Ramon lidah ngopo aku iki nggone tresno ning nyatane sliramu nylarani ati tatu ora bisa ditambani mripat iki ora bisa tak gedhepke yen to weruh sliramu jejer dhewe andum tresno ngumbar nafsu ning asmara lali aku yen nyanding wanita liya wis milih tresnaku apa dhewe wis milih dadi bojoku apa bojone bola bali mong gawe gilane rasa tresno sliramu ra bisa njaga wis milih tresnaku apa dhewe wis milih dadi bojoku apa bojone bola bali mong gawe gilane rasa tresno sliramu ora bisa njaga nalikane di jaman semono sliramu setya ngenteni anane mung tansah lemono sasatra natit kelo mula aku tansah bangi tresnamu ki mawa mati ora ono lintang kang sumunar amung dikau bepujanku sliramu pamit tugas ngayangi mrih rahayu ning sesami nggonku muji karya basuki sok kapan anggonmu bali peteng dedet rasane ngatiku barang keprungu kabarmu nyatane sing kundur mung layangmu ora ngira kena godho di bukit indah berbunga kau mengajak aku ke sana
tapak tanganmu kau peluk di pundak membawa aku melangkah tak lupa kau petik bunga warna ungu lalu kau selipkan di rambutku bukit berbunga bukit yang indah di sana kita selalu datang berdua di bukit berbunga bukit berbunga bukit yang indah di sana kita selalu datang berdua di bukit berbunga. Dos. Ki kage ayahe Danuar Mas Dasirin angsal salam saking Mas Omek. Iki monggo ingkang sampun katuran sambur monggo tumuju wonten sasana langan beksani. Ngregengaken sasana niki wonten Prosorjo. Nggih, kebetulan lemen Mas Sujiono BPD. Ugi salam saking Mas Omek. Wonten Malaysia nggih. Mas Sujiono BPD. Saking Mas Omek. Mas Un Pak Bintang, ugi Bu Bintang sini warung. Pojok. Saking Mas Omek Malaysia. Cak Pur, iki wonten Sumeka. Tondo mula kedua di Bendoro Cak Pur. Selamat malam. Ugi Pak Rena iki wonten dalem Kampak Mode. Ugi Mas Nindom. Nah, wonten Kampak Mode. Mat menonton live streaming. Cerit.
wis dilirik sendiri. Janji kuwi gampang diucapke pungkasane gawe kula salawase. Aku iki dadi wanita kurang apa Akeh Ki kurange. aku iki gone tresno Saknono. ning nyatane sliramu nglarani hati tatu ora bisa ditambani mripat iki wis ra bisa tak kedepke yen to weruh slirane nyanding dhewe anduh tresno ngombaran suningas mara lali aku yen nyanding wanita liya yo yo Wis milia tresno aku apa dheweke. aduh mas Aduh Dik, wis milia dadi bojoku apa bojone. cak-cake ayo yo yo bali gawe gelap rasa. manise Bapoy rasa tresno yen sliramu ora bisa jaga. tak sesuwun enggak diparingi eling eling marang keluarga tansah nyanding ayam tentrem pangajap rino lan wengi bola bali juga wela raneng hati Kalaten panjenengan Mas Sujiono BPD saking Mas Omek Malaysia. Mas Gepeng sing diramam lidah. Wiwit biyen nganti saiki kutha Jombang saya manganane kang wis kondang sak jabane negeri warung pojok tengah jalan Katon Asri domisani endah Jombang saiki warung pojok kebon raja ninggal janji klinak klinuk katone sing suka kopi pancen nyata warung pojok tambane ngati
pancen nyata warung pojok kebon raja saben dina ayo padha midhangetna garitane bapak para praja nyata kanggo warga sing ana desa migunani kanggone sedulur tani rabok bubuk emes obat dikalani padanuar perjuangane bapak bupati nyata kanggo warga sing ana desa gerigis aduh udan gerigis saya suwi antar kluduke apa riko anangis apa tak ingsun rasakno iman iman du di iman iman kali seru riko tangisan aduh ojo wedi kelangan dong jodoh sing bakal nian kari manis kurang manis tambahi gula wes yo wis dong riko mikir sing guna kari manis kurang manis tambahi gula wis yo wis hang dipikir ora krasa iman iman dodi iman iman kari seru riko tangisan aduh ojo wedi kelangan dong jodoh sing bakal ra bakal liyan wong yen lagi gandrung ra peduli bledose gunung wong yen lagi naksir ra peduli anak barang oper nadyan lagi bokek direwangi pletek-pletek jarene wis jodoh apa-apa kudune wong loro wong yen lagi kepikat ra peduli donyane kiamat wong yen lagi nyenengi ra peduli lagi inflasi nadyan ora duwe duit direwangi utang kredit jarene wis
sapa dik lambe tipis ya duweku mas janggut nyadis weke sapa dik janggut nyatis ya duweku dengkeane gane sapa dik dengkeane ya duweku iki piye gane sapa dik mestine ana sing duwe gane sapa dik mestine ana sing duwe piye gane sapa dik mestine ana sing duwe ki piye gane sapa dik mestine ana sing duwe ana sing duwe yo ben Rut waya gadek iki tanggapane tutu sana uga tutu kata yen nganti mati aku sing kelangan batin kadung tresno ning rawani kondo mong nyatane tansah anyang sajeroning kalebu aduh Gusti luarana panandangku iki amung pamujiku bisa kasembadanku panggayuhku iki Dudu sana uga dudu kadang yen mati aku melu-melu kelangan katin kadung tresno di ning rawane kondo Pamujiku dan banggayoku iki das nanti sinduk sirum nyane kok penggayuh iki dadu iki seweger ngono iki senajan adoh papan panggonane asik rumangsa caket kena sun bebrayan ya no apa iki apa dek labuh tresnaku malah komeng tanpa wakisir nalang sasak jering batin mbaknya mesem kena kanggo tombo katresnani rina wengi daya welas ning awakku iki senajan adoh papan panggonane rumangsa caket kena sun bebrayan apa iki labuh tresnaku melaku ming tan wakingsir
tresno ning rawane kondo pamujiku bisa kasembatan panggayung kowe iki sana ogo dodo kadang yen mati aku melu kelangan batin kandung tresno ning arah ane kondo pamujiku bisa ketekan pegayungku iki iya wis katon padang remulane ibu mbak aja lali kewajibane nyambut gawe dadi sesambene gawe kloso mandan iku arane ya wis
melunggo selukung tandang nyambut gawe kasor Pandani kuarane kelo mas wis jaring pandani tak kukutane Dik kawanan mrene so tak bener-bener ya tinggal tak kerane tapi nek ngerok ini lungguh triningan lungguh semoto tandang nyambut gawe tobat iki kloso barang gawe kloso pandan iku arane nek ngerok pandan salam sehat selalu Mas Garing Pak Budi salam Jumateng Mas Sujiono dan kawan-kawan Pelosor Rejo Kedung Dawa Jolali Pak Budi Arpelos montang manting kumpul rikope ingsun seneng riyo sing saklawase nang riko sing tak goleki rina wengi riko dek mata ayo duduk sanding ingsun rikak mumpung ketemu maning dalu-dalu Sabtu sore Dino malam minggu Timbang lungguh dhewe ati merek yen mung kelang-keling pengen ketemu meneng sabetina ingsun ngontang manting kumpul riko wae ingsun seneng wanita sing selawase mung riko sing tak goleki rina wengi tansah dadi ati
sayang kelingan maneng wong sing ayu kuning ingsun wis kadung gedrong lilo riko katone moto ayo duduk sanding ingsun riko mumpung ketemu maning ning ngendi nggon ku goleki betapa kepengin ketemu nadyan aduh tak parani mong nuruti karepe ati bareng saiki ketemu kowe tega ninggalake aku kaya semanda dadaku sakno loh tumetes nelasi pipiku yen pancene ora tresno nono ana kok ya kondong sing prasaja manise matoe aja gawe gelo ati aku ora bakal godeli Mas Gepeng kaya ngene lelakonku tobat piye dik lakone piye ngopo Mas Sukri ya kok dik dadak ketemu aku dhewe yo ngono apa aduh Mas yen pancen ditinggalake gawe gelo ati saklawase ya buat Mas Andris matur suwun Mas Andris melidek anake Mas Gepeng Mas Andris iki bapake sampean mbek aku iki lho lewung gulu pedot yo terima kasih Mas Andris ya putra saking Mas Gepeng melidek ya Mas Andris sebanun putra saking Mas Gepeng Rapa melidek kedua-dua Banjarnegara. Nali
suwe gon ku ngeteni nini lewongan tegokan atau jambi dadyo ati sawiji nadyan abot tak lakoni pasir waktu kembang kali ono ing pinggir lagi ketemu aku kok langsung nafsir gelincutan kaya kelangan pikir wit kelapa iku arane geluku ayo yu ati sigari para dadi pitu saben dina aku ra bisa turu lapor kangen riko ngono ono waktu arang-arang bakar gedeng aku geni sampai kuru awakku iki mikir gedang raja satu dur timbang cocot ora urung ora kulune pojot gedang sawi nanging ora pan ati iki istunipun kanggo rika masa gedang raja satundhut dipreteli gak percaya belanda doku iki aduh waktu yen cilik arane pasir pasir waktu kembang kali ono ing pinggir baru ketemu aku kok langsung nafsir kelincutan kaya kelangan pikir wet kelapa iku arane geluku adi sigari para dadi pitu saben dina aku ra bisa turu tangan riko temeng ra ono waktu arang-arang bakar gedeng aku geni sampai guru awakku iki mikiri gedang raja satu dodi pangan codot tiba urung alu wong kulune pojot gedang sawi nanging ora pan klapa ati iki istunipun kanggo rika gedang raja satundhut dipreteli gak percaya belanda doku iki wedi ana pengamane dibedel aku gak wedi nek kebledosan gunung kok melarat kaki Mas Gepeng ini berapa bledek sugeng dalu Mas Gepeng saanake nggih Mas jadi ya saking putra Mas Gepeng Lah butuh terus kate nandi aku. Timbang aku ya bisa karo kowe. Ya
pisah to. Sakno no. Kudu tak gaduh ini. Nangis mono panggonku. Yo kaeleng jian. Kanggo tutup pengising hatimu. Kudu tak tangisi gini-gini. Tatu niatiku iki. Yo piye? Mong sliramu kang bisa nambani. Aduh, Dik. Aduh, Mas. Preh. Belum nongko pari basan San-san. tresnamu jebul etokan Tolong ana aku iki. oh iya Aja nganti aku ngoncati. aduh Mas Prede tolong ana awak iki. Aku pengen Dik iya Mas kumpul dadi siji. kok wengis temen hatimu Piye? tanpa dosa kowe ninggal aku Ya wis, tak tinggal tenan kowe, tak golek neh aku. belekno taline tresno aja nganti ibu ilang mospro bulan andung Siramak tua saben nolan saben taun Jinari Chandra TV lama api lumajang mendem gandung bakalan murung awakku geloyong loyong yang kelopo doyong awakku keloyong loyong bulan handung siramak tua saben bulan saben tahun Jinari Chandra TV api lumajang mendem gadung bakalan wurung bulan andung ana padang ana mendung lama tangise arek lanang tansah kayuyon lagi bingung iyong piyong awakku keloyong loyong iyong piyong awakku tansah kayuyon
lelanono pamit mulih mesti kula yen dudu jodone mugi enggak lantung sulit wong kang bisa nglateni slirane pancen abot jroning ati nilarang tiku wong kang tak tresnani nanging sedih kados pundi jarak kawula sak dermong lampahi asik-asik mongsa mene atur puji karya raharja sapung kure aja lali asring kirim warta eman benjang dika yen nganti digawe kecewa batin kula boten lila yen to nganti mung disiya Sembah nuwun ngaturaken kunjung sagung warga Mas Yono mekaten kautaraken undanganipun cekap sugeng kundur sugeng pemakan manis hospital Rahayu sami kang pinanggih nuwun kala nuwun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.